Soko Gusti kagem Gusti. Panglimbahan 5 menit kapadhe soko Injil Lukas bab 8 ayat 1 tekan 3. Mas Sukri karo Pak Trimo petugas kolekte lagi ngitung duit persembahan sawise Ekaristi. Pak Sukri kondo. Hayo bedek-bedekan, tokoh nasional sing cetha-cetha mlebu swarga sapa wae? Pak Trimo nyauri. Pitakonmu aneh, Kang. Yo kabeh tokoh nasional bakal mlebu swarga amarga labuh-labete mring bangsa lan negara. Sambinata duit sewuan, 2000-an nganti 100.000-an, Pak Sukri kondo. Ya ora kabeh, ana sing cetha jelas welo-welo ketok mata mesti mlebu swarga lho. Pak Trimo gedek-gedek, saja ora mudeng karo kandhane Pak Sukri. Karo mesam-mesem Pak Sukri kondo maneh. Tokoh nasional sing cetha mlebu swarga, nomor 1 ya Cut Mutia, nomor 2 Muhammad Husni Tamrin, nomor 3 Dr. Kiai Haji Idam Kholid, terus Fran Kaisiepo, Oto Iskandar Dinata, Juanda Kartawijaya. Lah, sing pungkasan Pak Soekarno Hatta. Pak Trimo gumun karo kandhane Pak Sukri terus takon. Lho kok iso Kang Sukri? Pak Sukri sumaur. Lah delengen iki mo. Duit sing paling akeh mlebu kolekte, duit sewuan gambar Cut Mutia. Wis cetha to menawa Cut Mutia sing paling cetha mlebu swarga. Pak Trimo karo nyekeli duit satusan ewu kondo. Wah, Pak Soekarno Hatta mesake tenan. Mlebu swarga ora yo? Lambung sak lembar je. Ing Injil dina iki diceritakake menawa Gusti Yesus ing ayahane memulang Injil pawarta kabungan, panjenengane saliyane diderekake 12 rasul, uga diderekake wong-wong wadon sawetara sing wis kapotangan budi amarga diparingi uwal saka lara lan kuwasaning demit. Para wadon mau kayata Maryam Magdalena, Yohana bojone Kusa, pegawe ing kratone Prabu Herodes, Susana lan liya-liyane. Para wadon mau padha ngladeni Gusti Yesus lan wong-wong sing padha nderek panjenengane. Kabeh ragat peladosan padha disangga dhewe dening wong-wong wadon mau. Injil ing dina iki menehi pitutur menawa Raja Brana Bandha Bandhu bisa uga keluwian-keluwian kita becik menawa dipigunakake kanggo leladi ing Gusti lan pasamuane. Ana sakae pawongan durung bisa ikhlas nerima legawa menawa raja brenane lan kaluwiane dinggo leladi. Ana maneh pawongan sing wis nglegewa menawa raja Brana lan keluwian iku titipane Gusti lan dadi srana ngudi urip suci. Raja Brana dipigunakake kanggo nindakake welas asih, mekarake gereja lan nyengkuyung ayan gereja martakake Injil kabar kabungan nganti duweni sesanti saya akeh rejeki saya tambah ngleladi saka Gusti ya kagem Gusti. Lah menawa kita kabeh isih meranguli saking umat sing katone mbiyantu gereja katon sregep melayani para rohaniwan biarawan ananging pranyoto ada udang di balik batu. Leladine ana pamrih supaya pikoleh kawigaten khusus saka rohaniwan biarawan, supaya antuk pangalembono misuwur dadi dermawan lan supaya dikurmati. Nggih, mboten perlu duka, ora perlu jengkel suwi-suwi terus nyelatu paraga iku. Malah dadine rame, loro ati lan kapok ora gelem leladi maneh. Mbok menawa paraga iku ya kadiwasan imane lagi semono lan batine durung tinar buka. Kita kabeh tetep muji syukur dene isih padha purun leladi senadyan ancas tujuane durung wicaksana. Mbok menawa ing samengko pinaringan inspirasi terus ora jlimet mikiri badi utawa rugi nanging tambah dadi ikhlas tanpa pamrih leladi srana Raja Brana lan keluwian-keluwian sing diduweni. Suwawi sami munjuk. Munjuk ing asma dalem yang Rama. So yang putra tuwin yang roh suci, amin. Gusti Allah kawula ing swarga, ambo ngaturaken sembah bekti puji syukur ing ngarsanto, dene sampun maringi sedaya kesaenan, rejeki tuwin kasarasan dumateng kawula. Ing kalodhangan menika, kawula sedaya inggih misungsungaken donga kagem para relawan, donatur gereja, tuwin para aktivis, ingkang samya greget ikhlas maringaken Raja Brana,
penggalian tuwin daya tenaga kagem nyengkuyung martosaken Injil, mekaraken gereja, tuwin awujud leladosan sanesipun ingkang selaras kersa dalem. Mugi sedaya tansah pinaringan berkat ingkang dipun betahaken wonten ing leladosanipun. Lumantar Sang Kristus, Gusti kawula. Amin. Unjuk ing asma dalem yang Rama, saha yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.